We are from Jogja, the heart of Java. Our language mantra flows down like lava. We are from Jogja, the heart of Java. Culture's weaponnya, the song of Sandata. Pesane sapa ya iki? Bu, koncoku mbok rene arep kerja kelompok. Iya ora apa-apa, sing penting padha santun lan rukun. Sar, aku teko dhisik ya. Iya Ran, mlebu wae. Ora suwe Ica lan Alin teko. Omahmu adem tenan, Sar. Ayo ndang cepete bendang rampung ben iso dolaneh. Iya, ayo ndang mlebu, Rani wis ning jero. Kanca-kancane Sari wis teko, banjur kerja kelompoke diawiti. Ora suwe Bu Sari metu banjur nyuguhi jajan. Niki dipangan dhisik yo ben ora kesel. Matur nuwun, Bu. Wah, enak iki. Kabeh padha lungguh lesehan, banjur bukune dibuka. Tugasnya ngerembuk keragaman sosial, aku sing nyatet ya. Oke, aku mau materi ini ya. Aku sing nambah ko lingkungan sekitar. Nalika liyane lagi serius, Ica malah sibuk dolanan HP dhewe. Cai dodolan HP dhewe engko randang bar. Halah sedilo wae lho, Sar. Yen kowe ngono terus tugasnya yo randang rampung. Ya wis tak delehe tak melu kerja. Nalika rembukan, Sari lan Alin duwe pendapat sing beda. Nanging akhirnya padha sarujuk lan neruske kerja bareng. Alhamdulillah tugasnya rampung. Ternyata nek kerja bareng luwih cepet ya. Iya, asal kabeh gang kerja cepet rampung. Sadurunge mulai, ibune Sari metu maneh. Matur nuwun ya, Nduk, wis kerja kelompok ning kene. Kula seneng kerja kelompok ten mriki, Bu. Kanca-kanca mulai siji-siji, Sari nyawang saka teras karo rasa seneng. Dina iki aku sinau kerja kelompok ora mung tugas sekolah, nanging uga sinau sabar, tanggung jawab lan kebersamaan.